mbok bosen. 1 2 3 4 5 6 7 8 oke yo gasken Bukaane? katane bukane rasane dolanan cili-cili Lagi jong nang bidang. lagi oke no Lagi kalah. toto Ini tak apa ora? oke Menang aku ijo. Menang ijo. Om Bimba. Om Bimba layung gambreng Ah, lama bang nyang aku beda dhewe mulai sih. oke udah mulai kabeh Mulai sih aku. mulai sik yo wis bengi ya wis yo tan turu wae sik ora Mahku bablas terus, bojoku suruh kelongan. Mama,